Dek, sesuk malam Jumat loh, pengen gaya apa? Halah, ora usah percaya, Mbok Dik. Kok nakoki gaya iki lho. Hmm, hmm. Wong pipone bojomu iki lho isane ngadeg lho mergo apa? Mbok Mut iki lho, Mbok Mut. Dong ora. Kuwi pun lho bar mut ngadeg jejeg iki lho. Kuwi kadung dilebokne lah. Halah, halah. 2 menit iki lho. Wis crit pisan. Tenan kuwi. Ya apa ora? Nek engkrese awal kok ngono lho, Cuk. Oh, Cuk. Engko lak kowe nesu, engko bojomu gak trimo. Engko metu anu jelas kowe, jelas gurung crit ngono. Jelas kuwi ngono. Wong lanang, wong lanang wis ngono kuwi, engkrese tok. Ketok pemanasannya suwi sak jam. Begitu main, 6 menit gak sampai kuwi. Wes, wes.